Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki sinau basa Jawa. Bab apa? Bab panganan lan gizi. Bocah-bocah kudu mangan panganan sing ngandhut gizi. Panganan sing ngandhut gizi bisa nyebabake badan kita sehat lan kuat. Badan kang sehat lan kuat bisa nukulake jiwa kang kuat. Wong kang jiwane kuat, semangate uga kuat. Bocah-bocah kudu duwe semangat kang kuat supaya bisa sinau kanthi seneng. Amarga yen duwe rasa seneng, sekolah ora bakal aras-arasen. Mestine bocah-bocah wis ngerti kang kelebu panganan sehat. Mangan panganan sing ngandhut gizi iku contone papat sehat 5 sempurna. Bocah-bocah mangan saben dina kaping 3. Iso isuk, awan, lan sore. Nanging panganan enak durung mesti sehat lan ngandhut gizi. Panganan sehat lan ngandhut gizi yaiku sego, roti, sayur, buah, iwak, tempe, tahu, lan susu. Semaen teks wacan iki. Panganan sehat ngandhut gizi. Teks iki yen dirangkum intine yaiku sebenere wong mangan ora kena mung angger enak lan wareg. Wong mangan supaya siji oleh tenaga, 2 jaga kewarasan, 3 oleh bahan kanggo ngatur badan. Panganan kudu menuhi syarat sehat lan gizi. Panganan sehat yaiku panganan kang nyebabake badan dadi sehat, ora keracunan, lan ora njalari lelara. Dene panganan gizi yaiku panganan kang ngandhut zat sing dibutuhake badan. Panganan sehat kang ngandhut gizi lumrahe diarani papat sehat 5 sempurna. Kang kelebu papat sehat 5 sempurna yaiku panganan kang ngandhut gizi, karbohidrat, protein, vitamin, mineral, lan susu. Karbohidrat iku tuladhane beras, jagung, uwi, lan tela. Mineral iku tuladhane kangkung, bayem, terong, kobis, lan sawi. Protein iku tuladhane iwak, daging, endhog, tahu, lan tempe. Dene vitamin tuladhane jeruk, gedhang, apel, semangka, lan salak. Sing nyempurnakno yaiku susu. Kaura sapala saka wacan ing dhuwur. Angger iku mung utawa waton. Ngandhut yaiku isi, sampurna yaiku becik utawa jangkep. Njalari iku nyebabake ndadekake gizi, sarine panganan kang migunani. Karbohidrat, zat tepung. Vitamin, zat kang migunani kanggo badan. Geladan iki garapen ing buku tulismu ya. Nomor 1, kepriye supaya badan kita tansah sehat lan kuat. Nomor 2,
Kaping piro bocah-bocah mangan saben dina? Nomor 3, wong mangan supaya titik-titik, titik-titik lan titik-titik. Panganan sehat yaiku nomor 5, tulodo panganan kang ngandhut karbohidrat yaiku nomor 6, panganan sehat kang ngandhut gizi lumrahe diarani garapen sampai bener ya. Matur nuwun, ana pitakon?